prakarya wangsit pindha kumbang nesepa madu pindha kumbang nesepa madu sarining tawang medhar rong ilmu kang sanyata kang sanyata bawana langgeng senungi datana urat nun cantrik kok mandisi aku kula ngetos kemlawene astane sampeyan ana tamu cantrik nggih dingendikani Sang Tapa mengki to nggih ing nembe kemawon lenggah saderengipun kula ngacarani pareng kula ngaturaken kasugengan rawuh paduka anggir ing nami pangesunipun Sang Tapa ing putra swan boten nampi alang setunggal rupa kejawi saking menika ingkang putra ngaturaken sungkeming pangabdi kunjuk sandhaping pada pawantu-wantu oh nggih kula tampi nggih kula tampi mboten teges kula menika tampuh nanging nembe ri palenggan puniki kula pepanggihan dumateng paduka anggir yen katitik agemanipun paduka menika Nalendra yen Nalendra saking pundi sinten dados jejulukipun nggih awon tanpa rupi boten kitang namung sak megaring payung kula menika nyepeng pangwaos wonten kraton Traju Trisna nggih kraton Surateleng ing dados jejuluk kula pun Prabu Setijo nggih Prabu Nrakasura nggih Prabu Boma Nrakasura oh nggih kados nampi nugdaning Jawa tenging langkung ageng pareng pembatu nyuwun prisa Sang Tapa kados pundi nggih paduka menika menapa parap Begawan Sukmaningrat menika pertapan namipun pertapan Guwa Pintu Sanga mboten alit kalih ageng tiga namung sajuga kula lumahing bumi kurebing langit nggih pisan kula sowan tuwih dhumateng kasugenganipun Sang Tapa Begawan Sukmaningrat oh nggih matur sewu sembah nuwun nggih krasa tindak wonten ing pertapan Guwa Pintu Sanga papan ingkang inggil cerak watu aduh ratu nggih mekaten pareng kula badhe nyuwun prisa menapa paduka Sang Tapa menika ingkang hangreksa lan kagungan wahyu kayu manik imandaya tlutuh Kumulasari bawana langgeng sinungi datana awrat inggih nggih kula nggih wahyu kayu manik imandaya tlutuh Kumulasari wonten pertapan Pintu Sanga wah ganing sampun cetha sampun terwaca ngendikanipun Sang Tapa pareng kula sowan badhe nyuwun wahyu kangge srana tenteming para kawula lan kangge srana anggenipun kula nyepeng pangwas binjang sak tedhak turun kula saged jumeneng nata wonten ing Kraton Traju Trisna monggo nggih monggo sinten kemawon monggo nanging saged negesaken werdinipun pertapan Guwa Pintu Sanga lan saged negesaken peparap kula Sukmaningrat lan napa werdinipun wahyu kayu manik imandaya tlutuh Kumulasari yen saged ndurungaken monggo nggih kula aturi ngasta wahyunipun nggih Duka yayasinipik medhot padoning kumedhot padoning lading
yen Paduka mundhut prisa dhateng kula mboten mangertos werdinipun pertapan lan mboten mangertos werdinipun Begawan Sukmaningrat langkung-langkung wujudipun payu. Yen mboten prisa nggih mboten saged lampah. Menapa badhe kluruh do paripeksa? Oh monggo. Yen badhe ngudha paripeksa kula monggo nggih. Panjenengan mangono kocap. Arsa den jangkah marang Prabu Nrakasura kaperbawan marang Sang Tapa Begawan Sukmaningrat satemah gladaran mlajar kabandhem. Wonten satriya ingkang lenggah rawuh wonten pertapan sinten Raden? Ya saderengipun kula matur pareng kula ngaturaken sumeming pabdi kunjuk. Oh iya kula tampi. Kula menika saking kraton Ngendraprasta. Satriya Bumira Talun Puragil Pandhawa kula pun Sedewa. Oh, Raden Sedewa. Iya mekaten Sang Tapa. Paduka Begawan Sukmaningrat nggih leres. Pareng badhe nyuwun prisa Sang Tapa. Menapa nggih? Menapa wahyu? Kayu Manik Imandaya Trutuh Kumulasari menika lenggah wonten pertapan Guwa Pintu Sanga mriki mboten badhe lepat. Lenggah wonten mriki nggih sinten kemawon monggo yen badhe nggayuh. Nanging saged negesaken pisan werdinipun pertapan Guwa Pintu Sanga kaping kalipun peparat kula pun Sukmaningrat ingkang pungkasan werdinipun Kayu Manik Imandaya Trutuh Kumulasari nggih. Monggo yen badhe dipun asta. Nggih saderengipun kula badhe matur yen wonten kalepatanipun atur kula seklimah kula badhe nyuwun ageng haksama mawantu-wantu. Mboten menapa-menapa nggih. Werdinipun pertapan Guwa Pintu Sanga. Pertapan menika papan ingkang kangge mangsah semedi salah setunggaling pandhita Brahmana Wiku. Lajeng werdinipun Pintu Sanga manungsa urip wonten Mercapada menika kedurungan Babahanawa. Lajeng kaping kalih werdipun Sukmaningrat. Sukma sampun mestani ningrat menika jagat. Lajeng werdinipun Kayu. Kayu menika urip ateges gesang. Imandaya menika kekiyataning urip ateges menika sejatining urip. Lajeng Trutuh Kumulasari. Trutuh menika tirta. Kumulasari menika dunungipun wonten Sastra Jendra Hayuningrat Pangruwating Diyu. Sastra menika tulis Hayuningrat menika rahayuning jagat. Pangruwat panglebur Diyu menika Gandharwa. Sinten kemawon ingkang saged nampi wahyu Kayu Manik Imandaya Trutuh Kumulasari menika saged nglebur saliring angkara murka ingkang darbe watak kados wataking Gandharwa. Mekaten Sang Tapa.
Bawana langgeng padha kowe ngekiyat kedungan wahyu nggih. Mengkuliring kasarjanan wening telenging kalbu Ger matur sembah nuwun padha kowe ingkang saged mbatang menapa dados aturipun pun bobong nggih. Sampun dumugi titi wancinipun Wahyu Kayu Manik Imandaya Trutuh Kumalasari. Padha kowe ingkang kiyat kedunungan, padha kowe ingkang kiyat kanggenan wahyu amargi mboten titah sinten kemawon sajagat Rat Pramudita saged batang tegesipun Kayu Manik Imandaya Trutuh Kumalasari nggih. Aduh Bopo, matur sewu sembah nuwun. Nun cantrik baleni meneh. Aku roe. Menika nggih wahyunipun Kayu Manik Imandaya Trutuh Kumalasari. Monggo kula aturi nampi. Ih matur sembah nuwun. Pandya teka mangono kocapuk. Den asta marang Raden Sedewa ilang wujuding pandhita selah ing kono badar Sang Hyang padha wenang. Ngajalatri sang ayu palungguhan ulun kita Sedewa. Duh pukulun ngaturaken sungkem. Pukulun kula ngaturaken paikem. Bang ya sungkem kok ya paikem rubiyem bae. Iya Ismaya ulun tampa. Ismaya Don. Ulun kang dadi pendhita lan putu ulun Pandhu kang kuat kedunungan wahyu. Matur sewu panuwun pukulun niku momongan kula. Cilik sing ithik-ithik kula. Nganti grisi. Momongan kowe niki para Pandhawa. Kawit cilik niki sing kula gulawentah, sing kula paring wejangan. Napa kemawon nek ora ana Semar Badranaya nang kelakon. Iya Ismaya wis to enggal kundur ana kraton Ngamarta lan kita cantrik bali ya maneh ana padusunamu. Kita ulun pasrahi pertapan kene rumaten lan reksamen kanggo kowe marang para cantrik lan wejangan ulun tumrap cantrik kabeh sing migunani tumraping wong urip ana ngalam donya. Wajib tok ngrembakake tok wejangake marang titah Mercapada sing kepengin mangerti marang uriping menungsa dununge ana ing pertapan Guwa Pintu Sanga. Mekaten Cang Tapa
Sedewa Ismaya ing Darbaliya kulun kundur makayangan. Gatut kaca keci gentar gentarira ngambanju mantara ora pangling Gatut kaca iya dasar nyoto Kakang Trakasura kowe ngetutke Sedewa iya aku ora yang Sedewa munggah pertapan lan kabar sing tak tampa kiwa tengening pertapan Guwa Pintu Sanga sing oleh wahyu Sedewa. Gandeng sing ngetutke kowe wahyu tak jaluk. Kena tok boyong wahyu nanging iso ngalahke aku larak tenan. Pancen ki mbiyen nek Setijo ketemu Gatut Kaca kuwi kudu jotosan. Oh iya tak ladeni. Tak kembali katitemu kimbul siramu. Durna panalinganira lumajaring latri Cinandara Sang Trusna Jumena Risang Trusna Jumena kapisanan mustaka kabuncang mungging wono
gondok bleguduk manyar-manyar. Yai Pirangga Dewa. Kula Kakang Penemban. Menika cetok pertapan guwa pintu 12. Songo. Nun, songo. Nggih. Guwa pintu songo. Ingkang ketingal mawa teja menika. Yai Prabu, mekaten Kakang Penemban. Lho, iki sedhek wae. Medun pertapan lah kok bungah temen iki bocah. Iki mesti nggawa wahyu. Kayu manik Imandaya Tlutuh. Kumalasara. Mulasari. Nggih. Lajeng lesanipun Kakang Penemban. Badhe kula pejahi nggih. Ngasta pusaka Cundhawanik den lepasaken tumama Raden Sedewa satemah jrebabah depan lemah sirna Madulayu. Bendaramu kena ngopo le? Lah kok ora eling kaya ngene iki njur kepiye le? Mboten ngerti, Pak. Monggo dipun penggalih, Pak. Nggih monggo patipun penggalih, Pak. Dipikir, Pak. Aja ngaton nangis, Pak. Ya engko tak tambanane. Nganggo kuncung kuwi. Kuncung kuwi tak peres metu banyune nggo nambani wong lara iso mari, wong mati sing durung tekan titi mangsane iso urip. Mergo jaman biyen ora ngemuke para bendaramu, para sesembahmu, Begawan Abiyasa, Begawan Sakil lan kabeh kuwi mbiyen nggunakake sungut kuwi iki. Mergo pancen gedhe pigunane tenan le. Suwen. Trondolo ana kuncung dusek-usek aket mau cerewet bae kok ora gek wis. Doros Dewa, apa kaki? Sampeyan iso gesang. Iya kaki. Pun monggo saniki kula dherekke. Kula dherekke wangsul wonten ing Kraton Ngendraprastha. Iya kaki.
kagiat Sang Begawan Durna. Ing kono bisa mulya jati-jati teman mulya sigra jumangkah. Wahyu kayu manik Imandya trutuh kumala sari kang sumlempit ana ing sumpingira. Raden sedaya kacandhak kapeta mlajar kagiat para Panakawan. Ana sing nyolong wayune kaki wah jan. Mau mati saiki dicolong wayune. Lho goreng, kula bapak godhogan. Wong ya gareng kaya goreng. Iki pusakane dicolong. Gareng Petruk Bagong toto ditututi nggih Pak, Pak. Lole gondhong blekuduk moncrat-moncrat. Nggih, Anak Prabu Duryudana menika wahyunipun, nggih. Kaperbawan wahyu kayu manik Imandya trutuh Kumalasari ilang wujuding pandhita selah daden dadi wraha. Lah kok kanan kaya ngene. Aku dadi kewan kok ngene. Mergo kaperbawan wahyu iki mau yen njaluk tulungan aku Pandhawa ora klakon aku iso bali kowe ngene. Nggih, punta kula nyumi tulungan nggih. Bela dalah. Malah ana kedadian sing kaya mengkene. Koko Prabu Trakasura malah padha banta yuda karo Dimas Gatotkaca. Oh iya. Aku ngerti yen to sing oleh wayu Sedewa. Tak reka dayane. Aku tak bali nang Tandrawati matur ngasani Kanjeng Rama yen wahyu dibegal pengaring-aring karo Paman Sedewa. Mlayu-mlayu nggih. Iya Rama. Kedrawasan Rama. Ana apa banjur tawang-tawang tangis? Rikala swawe Kang Putra saged kelampah mboyong wahyu kayu manik Imandya trutuh Kumalasari. Nanging boten kanyono-nyono. Boten margipun begal kalian Paman Sedewa. Mekaten Rama, duh Rama, kula nyuwun wangsul pusaka larakamu Trakasura malah wonten kedadosan bituta mantawisipun Kakang Prabu kalian Dimas Gatotkaca. Yen ngono wahyu dibegal nggih dipun begal pengaring-aring Rama. Duka yayasini big mejot padoning lati
Jojo pengawing wis Dukoya sinipi Deng Agung Drwati Dukan Rosang Noto Mata Kaji Trikrama ilang wujud Narendra salah daten Gandarosa gunung gedene Tata kalono kalaya takut maringkut siung kang mawingis wingis mawa sindung yen lumaku ladalah nggugu karepe dhewe Sombo rasah melu-melu tak gepuke kraton Ngamarta Yaning Talaga Kadilangit Mambang Tapasulan Pamandika Lintang daya kusuma yana sumawur lumrang kadikang Jalata miwang Sukmantara manik ora bakal samar Yayi Sediwa ih kula Koko Prabu padha Kandharja Yayi ih nampi pangestunipun Koko Prabu kados piswanipun ingkang rayi mboten nampi alangan setunggal punapa syukur pinagi sewu lah kok larut cayamu bindi tinggalmu ana wigati apa Yayi kepiye anggonmu ngupaya wahyu duh Koko Prabu
sesembanipun Kang Rai wonten Mercapada. Rikala semanten Rai saged nggayuh nungganing Jawata. Wah, iya kayumane Imandya Trutuh Kumalasari. Pranyata menika dumunung wonten ing Pertapan Guwa Pintu Sanga. Pandhita para Begawan Sukma Nirat saged ngrungaken menapa dados kersanipun Sang Tapa. Isa para Dimas saged Koko Prabu yen ngono Wahyusta Boyong. Wahyusta Boyong ragil. Sampun angin dipun begal pengaring-aring. Sing begal sapa? Mboten badhe pangling Pamandurna Koko Prabu. Ya wis rasa dipikir. Ikhlasno wae. Pancen durung pestine pun Kakang Lasak kadang anggo nampa nugraning Jawata Wahyu. Rasa nggugu kandhane mbarep kakangku. Yen mbarep kakangku anane ngalah karo ngalah. Dipidak ya ngalah, pateni ya manut. Negara jaluk tulungke. Lah kok negara bojo jaluk tulungke. Lah nek paduka pamanipun Kakang Mbok Arimbi dipun suwun idak-idak. Nek aku ya golek liyane. Cocok. Padha hawe. Wis to dimayan pan pesti dadi nugranipun Kang Sakadang ana dalane ya iku sapa pelajaripun para punakawan. Miyaga. Lah kok mlayu-mlayu napa Petruk? Ngaten nuwun. Ya wonten kapatanipun kula matur, kula nyuwun pangapunten. Niki wau kula wonten alun-alun Kraton Ngamarta. Mboten kenyono-nyono. Ninggon nganu amargi nganu wonten kanan ke nganu ninggon nganu dur garis orang rampungi gawe badhe matur sadèrèngipun yen wonten kalapatan kula sampeyan kula caosi pangapura kuwale asih bener yen wonten kalepatan kula nyuwun pangapunten hati padha-padha karo kanca dhewe kok ya ngeten wonten peristiwa ingkang Nyolowati wonten Kraton Ngamer to Kraton ngendi Kraton Ngamer to wonten kedatosan para kawula bubar ana sing mlayu ngetan ana sing mlayu ngulon ana sing mlayu ngaler ana sing mlayu ngidul ngetan lah kok mlayu-mlayu napa olahraga kowe matur Cetha Dagang ora kok nyerake nak deploke sirahe anggo ya ampun Den enten buta ngamuk sinuwun buta nggih butane ireng jan menges-menges wedhe banget ndelondeng ngamuk punggung
ladalah. Sodi ngiten ora apa-apa. Tutukno wae. Ambune ora. Ngendih Prabu Puntadewa. Lan ngendih Sedewa. Kon maju ngpanku. Ladalah. Tak gaglak mangsa. Ketiga. Tak gagak mangsa dadi slilit ngoten niku. Kuwi apa butane? Datan pangling yen iku Nata Ndrawati. Duka yasinipi. Ilang Nalendra Gandara sagunung gedene. Gugu karepe dhewe ora gelem sumingkir gep gulung gepreng padamu. Kodho vakum to iki. Ora do ngomong weruh buta semono gedene. Kae Mandara Punta nesu tenan. Nek Sinu Ndrawati Triwikrama dadi ngono kae. Sinu Ndrawati iki tunggal guru karo aku kok, Truk. Sinu Ndrawati wejangane bekan 4 menapa ta? Ha iya, nek aku padhe menapa. Padha wae, ya iso dadi buta. Ha iso wae. Jajal. Ae dadi gedhe mergo cerak lampu kuwi kok ya, Gong. Ngalih. Waduh, yamin iki do ting glithih. Yo ngalih yo, Truk yo. Mergo nek weruh kuwi ditututi, Truk. Ah. Pangling Dewa Mambang. Iya dasar nyono. Aja nggo karepe dhewe kowe Triwikrama. Nggo karepe dhewe kepiye? Ana sing bekal pengaring-aring wayu, ora ana wong bekal. Yen ora nrimake arep ngopo rasah mungsuh para Pandhu mungsuhmu aku. Wah, tak gegulung kakon gepeng padamu.
Reksa Gung kang amblasah pindha babatan pacing mega pengamuki roh gandra kalih datan ana kang sasap datan ana kang kalah noyah nah Baskara Titimangsa ilang wujuding gandra kalih Badar Nata Ndrawati Sanata Ngendraprasta Yai yen mon kalepatanipun Rakapara nyuwun pangapunten Yai amarga pun Kakang nuruti dumateng raos ingkang murka nuruti dumateng aturipun yoga kula pun samba yen to Kakang Prabu mboten pitados dumateng Kang Rai monggo yen badhe nglirwaken kewajiban monggo yen badhe medal saking golonganipun Pandhawa anggenipun dados pengayom Kakang Prabu Yai Rakawa sampun prasapa sineksen bumi nang langit wonten siranipun para Pandhawa tumpes jagati Bathara Kresna nanging wonten muktinipun para kadang kula Pandhawa benjang saking tembinipun tedhak turun kula badhe nderek nyuwun kamukten marang para kadang kula Pandhawa menika Rakapara prasapanipun pun Kakang Yayi matur sewu sembah nuwun Kakang Prabu pelajaripun Raha nyuwun pitulungan nggih ana Raha nggih kula nggih nyuwun pitulungan nggih datan kekilapan kagrayan Badar Sang Tapa Begawan Durna malih napa nggih kula ingkang begal pengaringan dumateng Kang Rayipun Sedema begal Wahyu Kayu Manik Iman Daya Truta Kumala Sari mekaten nggih Paman Durna kula nggih kula nyuwun mangsulipun wahyu yen boten kersa ngunduraken wahyu saklaminipun Paman Durna badhe dados Raha nggih ampun kok ya monggo kula kunduraken nggih Wahyu Kayu Manik Imandya Trutuh Kumala Sari matur sewu sembah nuwun Paman Durna kula aturi kundur wonten kraton Ngastina atur walko dhumateng Kakang Prabu Kurupati yen to wahyu sampun lenggah wonten kraton Indraprasta nyuwun pamit nggih
Nyadong dawuh Rama. Nrakasura. Lah kok padha Pancakara karo Gatotkaca nantang kalian kula. Tak kandhani yo nggih. Yen to ngati darung bakal ora ana rampunge ngatasé Nrakasura musuh karo Gatotkaca padha-padha digdaya. Mboten Rama. Lajeng ngersanipun Kanjeng Rama, wah yu wis lenggah ana Kraton Ngamarta. Dina iki kowe bali ya. Adimu Samba jaken bali nang Kraton Ndrawati. Nanging ra gelem bali ngati-ati, anjang-anjang kencana tampanono. Aduh mati aku senika. Mbelani karo Durna ya. Kowe arep mbelani Durna. Durna ku wong luput. Durna ku wong kleru. Yen to belani mengko tundone bakal nyemplok marang ngomong aku Pandhawa. Iya apa ora? Ora domblang-domblong. Kowe gelem bali apa ora? Ora gelem bali. Ngati-ati gila wis cepak bom atom. Pengen ngrasake aku sing kena sasaran. Mboten kaki. Ora gelem bali. Ngati-ati uleng tenan. Satria sing maju ngarep aku. Satria Gagak Didur. Aku bakal mbelak ki ilange Ibtari. Belakno ilange Ibtari Turku. Pang sinengkang wale sandang malaikat godhek wa simbar coco ana Satria Gagak sapa kowe Den? Yen kowe takon aku Werkudara wis sapa? Prabu Wirangatiwa. Belakno Ibu Betari Durga ora minggat uncalit tungkak cangkem.
Makudra culna aku tak mayu. Taguang. Dipuskara. Dipundang kamu. Yen tak ujo kamur kaku konangan Siwa Semar ngurung rawung dadi kurban. Oh iya, bocah prajurit lan para bajul barat gendera digulung kaman dipongkok aja cathepi wong Amarta. Dimas Werkudara wis bisa tata tentrem Nyai. Ayo gandeng pahyu kayu manik iman daya trutuh Kumalasari wis lenggah ana Kraton Ngamarta bebarengan muji syukur ana ngarsaning Gusti Kang Hakar Jagat lan barengan sesanti Jaya Jaya Wijayanti Rahayu kang tinemu wuri. Terus